Piye lur? Iki wis episode ke papat lek kau. Nang kene aku bakal review warung. Warung iki jan wis bakal penasaran awakmu soalnya sing bakul iki ayu pol. Dan dek kene iki langganane wong-wong sing marung, sing golekane warung cantik mesti nang kene. Lokasine nek Balong, Kabupaten Kediri, daerah kono. Tanpa basa-basi wis pokoke ikuti terus perjalanan aku. Oke. Lah. Mbak, aku pengen kopi ya? Kopi apa mas? Kopi grup. Enek. Ya enek loh, kabeh ya enek loh. Kopi susu. Enek ya, susunya susu apa? Susu cair. Sing ben uteke ben gak bleng. Enek. Enek lah. Biasa aku pesen kopi ya, Mbak. Ya sama lagi nyapu kan. Ya wis tak nyuntungne sapu sih ya. Wis, tak apa. Rega to, Mbak, ben bojone brewo. Dicukur. Oh, dicukur. Sidone kopi apa mas? Kopi susu. Kopine tak mimi, susune tak keloni. Ya. Ngene iki? Lah ya. Ya wis sampean kene wis kopi susu sing spesial ya. Bagus enggak? Anyep ya? Mbak, boleh nyuwun waktu saiki gitu. Ya sama minggu kene saya tak jak omong-omongan. Oke lur, masih bersama aku dan Mbak Ingrid, Mbak Ingrid. Yang pastinya iki neng warungnya Mbak Ingrid. Warungnya apa Mbak jenenge? counter perut. Counter perut. Nyapa jenenge counter perut? Tukang kanan, tukang ibuku ngono mas. Oh iya, soalnya counter iki nggone pengisian. Perut iki weteng, berarti nggone ngisi weteng. Ngono ya. Oke. Oke. Iki sampean sing jaga kene, Mbak. Kenalin sih, no? Namanya sopo? Nama lengkap. Ingrid Dewangi. Ingrid, Dewangi. panggilan ya? Ingrid. Ingrid. Terus sampean yang kene wis suwi. 3 tahun. 2 tahun. Lah iki apa kuwi memang sadurunge kuwi jaga kopi apa enek apa kerjaan liya? Sekolah mas. Di sekolah kan? Eh, Emang umurnya piro sampean? 17. 17 Iya. tahun. Nah, terus iki warung ini buka sama jam berapa? Sampai bengi, kadang sampai jam 12. Mulai nih. Jam setengah 7 Setengah pagi. 7 pagi sampai 12 malam. 12 malam. Sama biasanya Joko jam Jam 7, setengah 7 Oh. sampai jam 2 Engko istirahat, istirahat. Jam 5 jogone Jogone sampai jam 12. aku kaget. Kuat ya sampean. Kuat no, Weh. piye to? Jane kerja mumpung golekne sapa?
golek insyaallah anak bojo sok. Yo masih urung enek calone yo, wis disiapne sampai saiki. Wis duwe calon. Yo urung. Pengen daftar langsung enek nggonane iki. Enek Instagramnya toh? Enek. Sik oleh gak disebut nih? Oleh. Apa Instagramnya? It's me Ingrid. It's me Ingrid. Oke, Mbak Ingrid, suka dukane sama jualan kopi yang kene iki apa? Selama ini. Yo akeh, yo kadang enek sing diarani sampe nyekel-nyekel barang. Terus Yo arep piye neh jane jaga warung yo ta. lek seneng ya sukane. Senenge yo iso nglumpuk karo kanca-kanca. Iso yo berinteraksi karo wong liya, kenal wong liya. Ya ngono lah. Nambah-nambah kanca. Bener. Akeh. Lah lek seumpama ya, sampean ini kan pasti kerja kan capek tuh, Mbak. Hiburannya sama apa? Ih, ngene wis terhibur aku Oh, iya. ngobrol karo wong-wong ngene iki. Oh, berarti dulur-dulur padha moro rene iku ben Mbak Ingrid terhibur. Oke. Oke, Mbak Ingrid. Lah, lapo kan sampean kan yo lumayan cantik jelas. Terus fan-nya akeh. Iya kan? Bariki fan-nya akeh lho. Amin. Nah, sampean kan kok nyapa milih jualan kopi nek warung. Kan iki warung ibuku to, Mas. Ya aku jaga Bantu. melu wangi. Tapi setiap hari mesti enek. Enak iki? Enek ning kene sama. Iya. Terus nganu, apa ki selain sampean jaga kopi warung, hobine sampean apa? Nyanyi. Nyanyi. Iya. Serius. Serius. Jajal nyanyi jajal aku nyanyekno. Nyanyi apa? Salam tresno oleh sembarang wis. LDR gak apa wis? Ya wis, LDR ya. Ya, Lagi. sesuk. Ya sesuk ya. Tak tulis layang kangen iki. Kowe saya ngempet gede rasa katresnanku. Senajan nata kanggonmu ra bakal tak laleki. Tunggulah ku dan jaga hatimu untukku. Dongakno aku sabar ngenteni tekan baliku. Tak joko rasa kanggo awakmu. Semoga dirimu juga begitu. Iya Mas. Maaf ya suarane. Nyamu gak pengen dek fokus nang nyanyi. Gak apa-apa, ngene kene penak wis. Ya, engko lek enek sing minat manajeri langsung hubungi Instagramnya wae. Sama ngerti kan no? Amin. Amin muga-muga. Wis sampean omong apa enggak ngelak iki lho. Iya ngelak. Ombe kopi dah urung diombe. Oleh ta tau iki. Yo ndang. Ya wis, tambine ta ya. Oke. Sik ngombe kopi sik lur. Iya nak. Enak pol. Kurang legi apa kurang Lah manisnya ning gone sampean ya bisa. bunga-bunga lah Ya, iya, sampean. no. Oh iya, lek semisal apa ki dulur-dulur onlineku pengen rene iki alamatnya ndi, Mbak? Jalan Doro Putih. Pesantren. Ih. Desane apa? Jalan Doro Putih Balong Gogorante. Ngasem Kediri. Jalan Doro Putih, Ngasem Balong Balong, Gogorante. heeh, Ngasem Ngasem, Kediri. Kediri. Enak-enake kidule pabrik cat. Bener, kidule pabrik cat jenenge warung Warung counter counter perut. perut. Warung counter perut.
Oke, Mbak Ingrid, makasih atas waktunya dan semoga sukses selalu, Amin. sehat selalu, Amin. dan tambah rame. Amin. Dan kayaknya cukup sakmene lur perjumpaan kita sama Mbak Ingrid. Semoga kita ditemukan lagi ya Mbak Ingrid. Tahu ngerti Adi? Apa nih beninor ini? Siap, kok tak gone pasukan. Oke. Pasukan garangan siap. Nah, engko kita kolaborasi nih. Ya, oke, masih Mbak Ingrid. Sampai ketemu di part selanjutnya. Bye bye.